Niki kersanipun ndara kula Damarmaya badhe tedhak dhateng pundi Gus? Niki nilaraken nagari Salembi manjing wonten telenging wana. Kaki Putra Naya. Aku bakal ngupati Kanjeng Rama Prabu Dipa Winata. Udakara Sapa Candra dikalenggani Kidurung Katon Undurana Praja Kyai. Mula cuping atiku ora bakal bali ana praja Salembi ento durung gegandingan punca lan Kanjeng Rama Prabu Dipa Winata Kyai. Inggih Brodhi inggih. Nuwun sanget. Sampun wonten 7 candra dereng ketingapundur ndara kula. Inggih. Mendengar sampun ndara kula Damarmaya badhe kupati dhateng Kraya. Monggo kula dherekaken. Putra-putra Melayu padha nderek jengkarku. Aja ado-ado amung tak watesi sak rubing lan liyan. Enole ayo aja ado-ado tindaki ndaran. Budal dimarang Kanjeng Prabu Dipa Winata. Kita semu ganti dinana wigati apa siwa pati tambak boyo merpeki kang dadi uyanku. Dados kawuningan Raden Damarmaya kula menika dipun utus kaliyan paman Silun Prabu Angling Griya pinuwih padesrayan bilih dinten samangki Raden negari Pengging Witaradya dipun tepung dening mengsah
mungsuh saka ngendi Suwapati. Mboten wonten sanes am ngajeng radya bolo saking nagari Prambanan. Wadya balanipun Prabu Karumbala ingkang kepingin badhe garwa dhateng ingkang Rayi Laraswati. Para wadya bolo pengging nita radya sami kasurayudanipun lajeng maman paring dawuh dhateng ingkang Siwa. Tambah boyo swates upandi Srayat. Raden aturipun ingkang paman Sunan Prabu Anglingdriya sok sinten ingkang saged ngunduraken mengsah lamaing priya badhe dipun dhawuhaken kaliyan Kang Rayi Laraswati menawi wanudya badhe dipun dadosaken Sinarwedi kaliyan Kang Rayi Laraswati. Iki mengkat Raden kula nyuwun tulung mugi wadya Prambanan ingkang ngapung negari penggipita radya dipun sirenaken saha paduka penang anggar dhateng ingkang Rayi piyambak Raden kajatri sang kapirang Rinang kinong pegampe piye Kyai Badralaya ujug pinganti kepingin bakal ngupati Kanjeng Diwuji nanging ana kahanan kaya mengkene negara pengging dijengki mungsuh ngeten mawon nggih Gus. Niki kula ibaratake kaya wong tapa ngame niat wonten ing batos Nupati Rama laripun madhangaken lakon kemapan wonten ing pengging Witaradya tasih ingkang bapa paman piyambak. Yen to mengko tak sagu ya Kyai ingkang dipun sagayake mawon Gus. Siwapati yen to mangro duduh memapan dununging para wadya bolo Prambanan aku dhewe sing bakal ngajeng monggo Raden kula dhereke. Sabarang katuker muyak
Lata.